Aja mrengut. Nyuting ya, nyutingi ya. Nyutingi notasi, nyutingi. Ben roh notasi. Nggo giliran. Ben nah. Masa nek ora seprene maca notasi kabeh ra iso. Yo. Ngerti kok. Maksudnya enggak sama nama. Apa? Kolorin nggih. Meten bangun. Kalau ngentuke teng mriki sakit mriki abu. Iki kene tak iso nabur. Nabur penting. tak menyaki tawon tak enak dirungokne bisa mbang. Dirungokne tabane gatel-gatel. Tawon iku mudi. Minyak tawon pelang. Lumayan. Pelang paling sakit lumayan din lumayan kaya ya Allah kenyang belum ini tidak muni ketuane kenapa rasa nyuting dia ya? Maju Pak. 2 bulan. Rodok banget. Tapi wis ana 2 minggu lho. Hai, aku menang. Masa maca notasi ora iso. Orang rumahnya ya tak omongin ngono kae. Dan orang takon baca notasi ngono kae ora karo rumah ngene. Tahu rono lho, cuman lah. Dia rumah ini kok meetingnya gak iso. Aku tenang loh itu. Tabian lah. Ora eman-eman lek mau belajar. Drone tau, ilmu lek ngeterne sinau awakmu terus awakmu lek ning kene ra ngatekne ngono iki ya. Iya, Bukan kesane iki. Nang omah ya tak omongi lho Mas, tak seneni tak belajar. Waktu Dan nyuting ini, nyuting anu selinakno milik itu ngatur. Kok dadine mirip Pak? Ya ning ora. Ora, Pak. Sosok. Dah. Soalnya lah Kirim deh, wes to Mas, wes
Aku tak omongane Mas. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat ulang tahun. Yo, kabeh yo. Kata. Iya lah, yuk lagune. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Temblo kene Mas Edi iki. Ora. Wis kinta. Sini yo. Ndang temblo kene. Artinya ana ora? Latin kandel. Aku kan kaget ya. Cuma kok aku dhewe yo bingung kenapa. Oh, iki mah arep itu sound kuwi ngarang ya. Nang kapsul tak depan. Wes, ngono. Yo. Ono kaya apa kok kae? Cuk. Aku ra ya iki. Yen yola. Kanggo tisu. Yola sampai gero-gero ya. Julai nganti geblak. Karo cemblek. Sini yo, coba. Kan pingan. Jujungi. Enteng.